Mak Glombo. Hati-hati Mak Glombo, udan-udan lunyu sikile. Lah iya, duwe karek mbubuti. Gampangane. Iya. Jok rubah-rubah dihitung we wong-wong nek rubuh ngono 1, 2 ngono. Ono motor tenan, ayo uduk. Sing iso ya mek pinggir-pinggir dalan ngene iki tok ya ning jero-jero ya wis. Ampun. Oh, ampun Pak D san. Udan maneh. Ini sangune wis. Pokoke sing penting sangune wis. Yang perkara budhale ngono yo. Gano SP. Oh, saiki gano tebu ora gano SP. Tumpukan SP tebune gak ono saiki. Lah sing iso ngethok mek pinggir-pinggir embong ini nek rada jero titik ya serang ngethok yo. Hei. Iya. Wis gano ngethok tebu anjenan. Iki tak sapa iki? Pocok iki. Terke Mas Rianto iki men sing budal. Liyane ora ana sing budal iki. Gara-gara udan terus gak iso ngethoki tebu ing jero-jero. Isone mek sing pinggir-pinggir dalan tok iki. Juragan iki. Juragan nom. Gede sapa sak mini mbane iki lek. Kok gede temen kencangane. Iku. Gede gede. Iki sore lah yang dungkan-dungkan terah. Golek pangupa jiwa ngene iki nek jare Cak Tik. Golek pangupa jiwa. Nah udan terus kan terus ngintik kata gak penak piye. Arek ngenteni pul iki lur. Pak Rianto senuk iki. Iku mama. Tibae wong kesah ya. Basemi Banyuwangi. Berangkat sik suwe lur. Sik ngenteni full dhisik.